Wilujeng dalu Mas Cahya. Wilujeng dalu Cak Yuda. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged panggih wonten ing UNESA Surabaya, hebat luar biasa. Nggih, mapan wonten ing halaman rektorat menika Cak Yuda. Wonten pantun spesial kagem UNESA. Kados pundi? Buah markisa, buahnya duku, buah semangka enak rasanya. Dirgahayu UNESA yang ke-61, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Luar biasa. Dalu punika istimewa sangat. Pagelaran wayang kulit yang patut diacungi jempol adalah panitia. Kok iso, kok saged? Untuk mengantisipasi bludaknya para penonton. Leres. Khusus panitia malam hari ini menyediakan jeding ukuran 300 meter persegi. Jeding kok semono gedene, kamar mandi to kuwi? Lah niku ngarep niku gawedhi niku. Tur meneh nggih termasuk apa niku mengurangi jatah konsumsi. Kok iso? Biasane konsumsi beton njaba niki khusus dihandle oleh panitia dari UNESA. Contone? Iwake mancing ke ngarep mriku nggih. Kalih ngarep tuku kreco niku. Wah, hebat luar biasa. Mboten mokal Mas Cahya bahwa UNESA itu menjadi tolak ukur dunia pendidikan sivitas akademika di negara Kesatuan Republik Indonesia. Leres. Karena yang memegang tapuk pimpinan, pucuk pimpinan panjenengane Cak Hasan hebat luar biasa, Mas. Hebate pripun? Ayo di dalam dunia pendidikan kabeh pun pirsa siapa Cak Hasan itu. Tapi ada yang lebih spesifik, ada yang lebih spesial lagi kehebatan daripada Cak Hasan. Apakah itu? Tokoh budayawan, tokoh seniman. Dia adalah pimpinan campur sari New Kampret. Waduh. Sampeyan kok ya ngerti. Lah pripun kula itu slogannya Cak Hasan ini sampai kula hafal. Apa? Satu langkah ke depan UNESA rumahnya para juara. Le, pripun melu usul tapi 750 tok lolak-lolok. Wah, jan repot tenan kok musuh. Niki nuwun sewu lho, Mas Yaya. Lho nggih. Masya Allah tanpa rupa. Masya to kados ngeten niki. Niki termasuk pesenan dari Bapak Rektor. Cak Mondol niku. Pesenan Pak Rektor. Pesen pripun? Bagaimana suasana bisa terang benderang, cuacana menjadi baik, tidak ada hujan setetes pun berkat Mas Mondol. Kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal nggih niki. Niki wonge. Ya Mas ya. Cok bakal ki ndoke siji kok. Lah ndokmu pira? Loro. Ya keceken sitok ta wong ki nuwun sewu. Panjenengane Mas Cahyaku tadi itu profesi sebagai seorang dalang, artinya dia tuh mikul dhuwur mendem jero menghormati terhadap profesinya. Leres. Dalang busana sing besus, nganggo blangkon sing trep, nganggo beskap sing apik, semono uga aku. Bareng kowe iki lho, sirah diblangkoni kok iso gak akur blas iki lho jane piye ta iki? Lah iya. Antarane ndas karo blangkon kok gak rukun iki jane piye ta? Wong iki anggon-anggon ki mbok ditrepne. Ra trepno piye? Ya sing pas kaya Mas Yoyo ya pas, aku ya pas, kanca-kanca niaga ya pas. Kowe iki gegeden blangkon iki, klodo iki lho. Iki mau kok omah ya pas. Lah kok iso klodo? Barang teko kene iki angine banter hawane adem lho. Ndasku malah mungkret. Apa nek wong ndas iso ya sing serasi. Serasi wong Aduh Cak Yuda ki mawon le dandan yo besus apik kaya ngono. Besus apik. Kaya Panembahan Senopati. Panembahan Senopati. Sampeyan iso kaya Katembat ngono lho piye? Katembat sakmene kupinge sak pira. Wong kuwi piyayi luhur, rumiyin nate dawuh gitu Mas ya. Wong kuwi ajining diri kuwi saka lati, ajining raga saka busana, ajining awak merga saka tumindak. Kene ya apal ngono lho kowe. Ya apal. Ajining diri saka lati, wong ki tergantung omongane. Wong ki nek omongane apik, suarane apik, kuwi mesti payune larang. Contone Mas Cahya. Suarane penak, suarane kok dirungokne kepenak, akhirnya ndalang payune ya larang. Ngene iki lho 100.000 gak kena dinyang 100 juta. Wah. Dadi nek suarane apik, mesti payune larang. Bukesi ya semono uga. Sewengi ngene iki 20 yuta.
Mergo suarane apik. Apa wae angger suarane apik mesti payune larang. Wis mesti. Mesti. Kowe ngerti sapi? Lho sapi yo ngerti. Suarane piye? Wah, ngono. Ming muah ngono tok. Iya. Dek besar ndek ben lho. Sapi ki lho payu 250 yuta. Ming muah ngono tok. Iya. Lah Pak Yoyo, suarane apik kok ngono. Heh. Payu 150. Lho kok dipadakno karo sapi iki piye to? Menungso karo kewan dipadakne. Masa enek dalang mbok padakne karo pedet iki lho. Wong sapi suarane ngono payune yo larang ndek ben Lho, kok. tegese kuwi ajining diri saka lati ajining raga saka busana. Nggih to Pak Yoyo? Leres, nggih. Wong ki angger busanane apik, busanane besus mesti payune ya larang. Conto Pak Cahya Kuntadi. Cara kejawen jangkep gagrak Surakarta, mulane payune ya larang. Ibu-ibu Waranggana gawe kebaya, gawe sanggul, gelungan, payune ya larang merga brukut. Apa wae angger brukut, angger rapi mesti payune larang. Ora mesti. Lah kok iso ora ngesti lho. Kowe ngerti purel karaoke? Alah sik iki lho. Bocah iki kok mesti to iki lho. Bleset Indonesia barang kok iso. Lah jaremu presiden mau piye? Brukut rapi ki mesti payune larang. Lah purel karaoke ki lho. Roke sakmene. Heh. Sakmene ki sewengi iso 3 yuta sampai 4 yuta. Lah presiden brukut ngene. 750 iki paling pol. Wah, nuwun sewu Mas Yaya. Kuwi aja Perlu dipotong dalange. diterangke kuwi niku Cak Yudo. 750 aja dipotong dalange barang. Nuwun sewu. Ini perlu diklarifikasi Betul. agar masyarakat dan Diluruske, Cak. semuanya itu paham dengan apa yang sampean omongkan. Piye? Kowe kuwi padha karo menjatuhkan harkat dan martabat seorang profesi dalang dan waranggana. Seniman dalang terutama ya. Ya. Dalang itu adalah profesi yang sangat terhormat mergo dalang kuwi jarwa dosoke ngudal piwulang. Piwulang sing luhur sing apik ayo dienggo, sing elek ditinggalne. Mulane dalang kuwi gawean sing paling abot. Rungokno kupingmu. Wong dalang kok abot. Apa ngangkati gamelan? Apa ngangkati debok? Kok muni abot? Lah terus Lho dalang ku karek. Sik to sampean ki ora ngerti, ora ngrasakne dadi dalang. Nun sewu. Kuwi wis saka kene ki pikiran, mikir sanggit, mikir cerita, mikir lakon, mripat nyawang wayang, lambe omong sewengi utuh, ya to, tangan serakatan mergo ngobahne wayang. Urung sikil ya oban jejaki keprak. tur ya melek, tekan sore tekan pada esuk dalang ora turu, melek terus. Lah yogane apa ya turu? Wong ya melek teko esuk yogane. Nyuwara terus lho, nyuwara terus. Lah sindene apa ya bisu wong sindene nyuwara teko esuk. Wong dalang gayan kok mok karek lungguh karo hung cek dok abot kok ya. Wah. Ngangkat gamelan. Ngene lho sing tak karepne, abote dalang iki kok ora perkara usung-usung gamelan, ora kok perkara angkat-angkat debok. Abot seorang dalang, sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini itu tergantung dalang. Rungokno kupingmu. Ora iso. Lho kok dintahin. Ora iso. Piye? Sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini tergantung karo dalang. Ya ora. Suksese pagelaran bengi iki ora saka dalang. Lah saka apa? Tergantung solar. Tergantung genset enek solare. Genset dikai solar. Oh. Berarti malam hari ini isone sukses perkara genset enek solare. Berarti sing penting solar karo genset. Solar karo genset. Nek ngono sing penting ya ora solar karo genset. Lah apa? Sing penting ya kuwi pom bensin. Enek solar, enek genset, ora enek pom bensin, arep mbok uyui gensetmu. Lek entek ya. Nek entek. Oh iya. Lah nek ngono sing penting ora pom. Lah sapa? Sing penting bumi. Wah, sing penting bumi. Lah kok iso? Enek pome, enek bumine arep mbok encepno nang dipomu. Berarti sing penting bumi. Lah nek ngono sing penting ya ora bumi tok. Lah apa? Sing penting ya air karo tanah air. Kalau tidak ada tanah air, mana mungkin ada bumi. Tanah air juga penting.
Gitu, Pak. Leres. Nek ngono sing penting ora tanah air tok. Lah sing penting sapa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Alah. Wis mbok parakne. Lah dijujuk kuwi yo entek wisan kabeh. Mbok parakne mrono yo entek to Masno wong kok iso. Lah nek ra tak tindek ngono engkel-engkelan sewengi utuh ya ora rampung-rampung. Ora rampung-rampung, kita itu harusnya bangga. Kula panjenengan derek remen, derek bingah, derek seneng karena apa? Universitas Negeri Surabaya ini iki termasuk nguri-nguri kebudayaan Indonesia, kebudayaan Nusantara. Nggih. Malah kepara urip-urip niki malah. Betul. Dawuhipun rum kuncaraning bangsa ki dumunung aning luhuring budaya. Kebesaran, kemegahan sebuah bangsa itu terletak pada budayanya. Iki padha karo ninggali anak putu bab kawruh kabecikan sebab mbah-mbah mbiyen nate dawuh Mas. Pripun? Wong ki nek nandur kabecikan, nandur keapian kok nganti diturun anak putu. Niku insyaallah dadi ngamal jariah sing sae. Amin. Nandur kebacikan, mbah-mbah nate dawuh sapa sing nandur ki bakal ngunduh. Ya ta, sing utang bakal nyaur, sing gawe mesti nganggo. Iki terpenting harus kamu camkan. Piye falsafah mau? Lho kok jek takok. Wong nandur bakal ngunduh. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Wong utang bakal nyaur. Alah, tangga kowe utang kok malah minggat. Wong gawe bakal ngenggo. Lah iki lho. Wong duduk kubur nika parek dienggo dhewe. Wong duduk kubur nika ora dienggo dhewe. Malah sing ra duduk lho teko-teko kari ngletak. Wah, nuwun sewu Mas ya. Pripun? Kowe iki aja mbantah karo Mas Yoyo lho. Mas Yoyo itu sebagai seorang dalang, umpama tataran derajat ning gone dunia seni. Kuwi luwih dhuwur Mas Yoyo tinimbang awakmu. Tur nuwun sewu bab umur ya ngono. Mas Yoyo kae luwih tuwa, awakmu luwih enom. Pengalamane akeh sing tuwa tinimbang sing enom. Apik sing tuwa tinimbang sing enom. Kok mbok bantah ki lho. Kuwi wis mesti. Mesti apik sing tuwa timbang sing enom. Weruh Sengkuni. Sengkuni wayang ya roh to Mas. Roh Puntadewa. Roh Puntadewa aku. Sengkuni karo Puntadewa tuwek endi? Tuwek Sengkuni. Apik endi Puntadewa karo Sengkuni? Apik. Oh iya ya. Ayo. Bener kuwi apik Puntadewa kok. Luwih enom kok kuwi pancen. Gak maksudku sing mbok nggo contohi aja wayang ki lho, aja mbok nggo contoh wayang. Lah manggon ning wayangan. Nyontoh daharan sing disuguhne ning nggo transit mang lho. Terus maksudnya Buah-buahan. Buah-buahan mau kan kowe mangan ta? Heh. Mangan jeruk apa ora? Mangan. Legi apa ora mau? Legi. Mergo tuwa. Nek enom, Kecut. lah gedang nek tuwa. Legi. Nek enom, Sepet. dadi panganan apa wae. Kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu. Sik aku tak takon. Apa? Bojomu ning omah tau kelan bung ora? Tau nyayur bung ora? Tau jangan bung ora? Sik ya Mas ya, sik ya. Jarine panganan. Jeruk iya. Jeruk iki nek tuwek, Legi. nek enom. Kecut. Gedang nek tuwek, Legi. nek enom. Sepet. Dadi panganan apa wae. Kuwi nek tuwek mesti luwih enak tinimbang sing enom. Hup, stop aja mbok bantah. Panganan lho ya. Ya, Bojomu ning omah tau kelan bung, tau jangan bung ora? ngene lho Mas, jeruk ya. Jeruk kuwi nek tuwek. Ya. Balik jeruk nek iki lho. Jeruk kuwi nek tuwek legi Mas. Nek enom, Kecut. gedang nek tuwek, Legi. nek enom, sepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Hup, stop. Hup. Panganan lho ya. Ya. Bojomu ning omah tau kelan bung ora? Tau jangan bung ora? Ngene Mas ya, jeruk iki. Jeruk nah. Kok iso Lah aku nuwun sewu wong daerah Medion Ponorogo Ngawi itu sudah terbiasa dengan sayur bung atau jangan bung. Ya mesti kulino tuh aku mangan jangan bung. lah kae sing dikeloke sing tuwa apa sing nom? Ya ora mesti sok-sok tuwek, sok-sok enom. Kok ora sing tuwek ae ben nyogrok cangkemmu. Wah kok nesu lho, kok mesti Ya nek nesu. titi jangan bungi mesti pring sing Jangan nom. bung ya pring sing enom. Lah iki ya tegese iki papan nggawa empan. Kowe kan ya paham to. Nuwun sewu lho Mas ya. Nggih. Setelah saya mengamati dan saya membaca sedikit tadi saya membaca, ternyata UNESA itu menelurkan generasi-generasi yang hebat dan berkualitas, banyak yang lahir dari UNESA sini. Betul. Salah satu contoh
Bapak Rasio, mantan Sekda Provinsi Jawa Timur, dulu juga alumni sini. Nggih. Wali Kota Madiun Bapak Maidi, Pak Maidi. dulu juga alumni sini. Malah guru kula, budayawan, napa menika sejarawan ingkang kondang kaloka, mantan Ketua Les Bumi Pusat. Nggih. Almakfurlah Kiai Haji Agus Sunyoto. Ingkang damel Atlas Wali Songo niku juga lahir di Universitas Negeri Surabaya. Hebat. Lah nek kowe iki apa iki lho? Lho. Kowe ngenyak aku e. Apa? Lho, aku tau ning ITS, Mas. Aku ora alumni kene aku. Kowe dudu alumni kene? Aku ora alumni kene. Tau ning ITS. Ning ITS. Institut Teknologi Surabaya? Sing ngomong sapa? Lah ITS? Ider Teh Sosro. Malah tekan dindi. Tapi nggih nuwun sewu lho. Pripun? Nek Mas Mondol kados ngeten iki nuwun sewu panjenengan niku ada pepatah mengatakan guiri lusi jalma tan kena kinira. Leres. Mas yo to Mas Mondol kados ngeten. Mas Mondol niku salah setunggaling traing kesuma rembesing madu tedak ing andana warih mijiling amoratapa mboten trae wong pidak pejaraan. Bingung sampean mesti nangkep omongan kula. Edian. Yo, aku yo bingung. Ya, kowe iki lho tak pamer nih. Sapa sejatine Mas Mondol? Traing kusuma rembesing madu Mas. Nek panjenengan dalang paling mung Ki Cahya Kuntadi. Ki alah kula dagelan Cak Yuda Mondol niki titele RM. Raden Mas. Remukan menungso niki lho. Dadi raine ajur kabeh. Tapi sivitas akademika pendidikannya enggak kalah sampean sarjana seni ta? Nggih, magister seni. Nggih. Alah Mondol niki IR Mas. Insinyur. Ider rokok dadi Sales, Pak. tapi Alah, enggak sing ora-ora. patah semangat kita menghibur malam hari ini untuk Nggih. bapak-bapak rektor, bapak ibu wakil rektor, bapak ibu dekan, bapak ibu dosen dan semua mahasiswa menghibur karena ini adalah malam penuh kegembiraan. Disiapi presiden berhak menika nuwun sewu dipun wenangaken milih Mas menika. Monggo. Sing ndi sing mbak pilih? Nggih. Sing Mas iki ini lho. ya sing bintang tamu. Sing iki lho. Aja ta kuwi wis kotot. Sing kono ae. Istilahi lho Sing kok. kono lho. Sing kono lho kok iso kelo nek Mbak Lintang Cairo. Lintang Kairo. Lah ya diaturi jumeneng kok wawan pangandikan guyon parikena karo Mbak Lintang. Duduk. Ah. Monggo Mbak Lintang Kairo. Wah Mas Mondol. Awake dhewe bengi iki kaya kejugrukan Gunung Sari kaloberan segara madu ketemu karo wanodya ayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang buaya mawa teja ngemu sudama. Wah hebat mila datana momo kaliyan Cinandra Pasuryani kurang condra luwih warna prasasat widodari sing ngejawantah. Yo. Idune lho. Moncrot teko kene. Karepku ben mbok raup ngono. Kok iso iki Mbak Matur Lintang. sembah nuwun sanget Om Yuda. Nggih, Dek Lintang. Sugeng dalu Om Yuda. Dalu, sehat nggih panjenengan? Alhamdulillah sehat. Panjenengan pripun Om Yuda? Kula nggih sehat. Alhamdulillah. Rawuh mriki wau jam pinten Om Yuda? Kula jam 8 pun dugi mriki. Jam 8 pun dugi Nggih. piye isuk menapa ora kurang isuk kuwi Om dalu Yuda? niki wau jam Wah, 8 dalu. dalu. Jam 20.00. Enel Jenengan alhamdulillah. jam pinten? Jenengan Iki sapa to Pakde kok wani-wani nganu bokongku? Lah iki lho nek blekok moncrot lho. Ora sampe moncrot ya. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Iki kowe iki kok iso pulas Ora sopan blas lho. Ora sopane mapane nggon ndi kowe kok iso ngelokne ra sopan. Wong Lah ya. kenalane biasa ya kena. Sopan loh Mas. Nganggo ngene barang Loh, apa? ya sopan itu namanya adab. Adab ya toh Adat ketimuran, tradisi unggah-ungguh subasita Iya. tata krama wis pantes ngene iki lho. Lah. Monggo Pak, Monggo. Dik. Lho. Lah kan menunduk ya Mas ya Iya, merendah ya. Tapi kan ya lihat
kondisinya seperti apa. Lah kok iso? Wong ning mburine iki nek wonge iki ya aja mung pledang-pleding ngono ora sopan. Lah kudune piye? Nek ning mburine nek wonge lho, lah kenalan. Pripun Cak Yuda kabare? Kula nggih sae Mas Mandal. Alhamdulillah sehat to. Kula nggih sehat. Alhamdulillah padha sehate. Pak niki stres to Pak niki. Kucul kowe suwi wi. Wah, nggih. Ayo kene. Pripun kabare Mbak Lintang? Pak nggih sehat to. Ah, ngene ayo nek nggurine nek wonge kan ora niku akhire Cak Hasan saka ngisor jane mondol kae nek apa to ngono kowe. Ruwet niku iki kok iso. Nggih sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah. Kota Tahu Kediri. Nggih Kediri panjenengan pripun partosipun? Sae. Alhamdulillah. Ucapan terbaik untuk kampus Unisa piye, Cak? Coba panjenengan ucapan terbaik. Alhamdulillah. Dalu menika kula saged sowan dhateng kampus Unesa. Nggih, alhamdulillah diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya mahasiswa dan mahasiswi dari Unesa dan juga Bapak Rektor dan Ibu Rektor Cak Hasan nggih sugeng dalu Bapak. Niki kula nimbaline Bapak mawon nggih. Bapak mawon nggih Bapak. Cak juga boleh biar akrab dipanggil Cak Oh, Cak mawon mboten Kalau apa-apa. Pak Hasan manggil Cak, kalau ini Cuk. Mukanya lho disesuaikan karo wajah. Mesake lho, Pak. Nyuruh aku Cuk. Lah kowe nek Nyuruh awakmu tel. Nesu lek kowe. Nesu. Sugeng dalu Cak Hasan. Ada Bapak Wakil Rektor juga. Rawuh nggih. Rawuh. Lan segenapnya nggih, pokoknya mboten saged kula sebat dosen, staf pengajar semuanya lah. Semuanya pokoknya rawuh ing dalu menika. Nggih, mbok sebut sita-sita jam 8 esuk lagi bar malah. Sugeng dalu alhamdulillah. Sore ini tadi Bu Rektor sudah request lagu juga. Apakah lagunya? Dalam? Sing dikersake apa Bu Rektor? Oh nggih niki wau lho Pak, nun sewu. Nggih. Ini tadi requestnya juga ada yang dari online juga ada Bapak. Nggih. Ini dari Ibu Rektor ngersakaken tembang Caping Gunung. Oh nggih, cocok. Nggih, yang nyanyi Mbak Lintang Koirul piye lagi nulis. Mbak Lintang Koirul. Mbak Lintang Kairo. Kairo Bu, jenis Koirul. Sing leres niku Mbak. Siap Bu. Nggih. Lintang Kairo. Monggo diaturake coba Caping Gunung. Men saya gayang dijenglengke. Sing jengleng Cak Yuda karo Cak Kondo. Kalih Cak Trondo. Niki dijembeng. Jengleng. Jengleng. Piye to jane iki? Dari Jogja juga ada Bapak. Requestnya minta lagu Angenteni saking Laras Ganendra. Panggul Candirejo Semanu Gunung Kidul Yogyakarta. Ya, mangke anu Bu Rektor rumiyin ingkang dipun rumiyenaken Mbak Lintang. Nggih, siap. Monggo pangkur Caping Gunung. Gini lho dicopot nek jengleng ngene lho. Adem lho. Bu Rektor jare sirahe mondol jare kaya lato-lato. Lato-lato, atra ya tenan. Malah enek sing ngarani jare kaya bakso beranak. Ngawur. Lah apa? Iki dudu lato-lato, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an, langsung mbok dilat. Kok nesu lho. Lho jenenge biasane Kyai Gundul suarane apik ya. Apik, suarane apik. Kyai Gundul suarane apik. Mengke kersane nyuwara mengke. Carane sapa? Contone enten lho Wiraswara Gundul swanten ning kae. Monggo Mbak Lintang, pangkuripun. Aku sik sing jengleng ya. Ya. Ya gentenan ya. Ya. Enggak. Saben bengi jenglenganku piye? Poin apa, Dik? Aku pokoknya aku anggar bar jamu ndok bebek yes. Yo jamune ndok bebek. Jelas sak tarangane. Ayo. Lah ngene iki Om Yudo kan penak. Jajali jenengan pripun? Ayo. Jajal ya, ganti kene. Iya,
Durung. Teni kene lho. Goblok. Durung. Lah memang pindho. Susu ae iki. Ben nembang sik lagi jembleng. Yen memajang amung karo kaya ngono ya ora muni ngono lho. Contone Kak Yudo, contone. Wonge kaya cukup kene tok ae. Ya. Lah. Penak. Kuwi kayake kurang dhuwur ya. Kurang jajal kowe. Kowe lho. Oke. Ya. Ya. Yo. Lho, watos ya iki kok iso ra iso lho. Lah ya. Kaya kuwi lho Mas. Kaya kuwi piye maksudnya piye nek pas kowe Pas aku nyolot medune langsung mak jeleng. Oh, mak jeleng. Jeleng. Iya. Sing jelas sing cetha ling komando ya. Dirungane. Ya. Nek pas aku mumpul medun mak jeleng. Oh iya ya, betul, paham. Dan dulu dante. Ya. Jeleng. Ora cangkeme Mas. Lah piye to mau jaluk dijleng ngono lho. Gamelane lu tabuh bareng. Kok iso nganggo cangkem? Siji-siji. Iya, Mas. Goblok. Ditabuh bareng. Oh, tabuh bareng. Ya, aku bareng. Nggih, tabuh bareng. Ya. At. Angel mah ngomongane. Gentenan. Oh, gentenan. Gentenan. Piye to njaluk Bareng kok gentenan, kuat iya, sing Sing merah. ndang yo gak paham Mas Mbutil lho. Anu timbel lho. Kok iso Mas Mbul tim Gentenan Mas. Ya. Oh, ndang. Ya. Loh, gentenan ta bisa. Wis gentenan lho, Mas. Gentenan lho. Kuwi mau wis gentenan lho ya. Bener kotlok kowe. Wong kok nesu Oh, lho dino ki sampeyan kok malah. Ngene lho tak warai. Lah, Ngomongane angel ya. Mandura. Mundura. Mundura. Ah, ayo Nduk. Gintung. Enak. Pengen berawe. Ayo Mandol, ndang gentung-gentung yo. Ji, ayo, siap. Ji, rolu. Aduh. Isa apa ora tapi kaya aku ngene iki lho. Ya tangan saka kene, lah bokong dijokne. Monggo Mas. Enak. Nggon iki lho moe. Jajal tangane ngene. Nah, tangan ngene, Bokongnya bokong ning dijokne. guri. Jokne. Tang. Alah, ketok iki lho, Ndol, ketok kene lho. Kene lho ketok. Ya jajal. Mbak Winong ya. Urung Ramuni wae iki piye? Ora kena. Iki ketoke. Lah iki Iki. Ora kena iki berarti. Ibu Kesi, ya. Ora iki berarti. Ora muni. Ora kena iki.
ambulan. Ampun Mas, larine pun pejah. Ampun. Sampun Pak, larine pun pejah. Ampun aman. Nah, piye Mas? tukokno ndrok. Wis kok iso. Ketok ya cocok sampean karo anu. Mau enak. Ya, palarke. Pacita. Oh. Sakil. Oke, masih bersama New Kampret. Modelmu kok iso. Piye? Umpaan. Wis kaya rantek-entek. Modelmu saking senenge kanca-kanca kok entek-entek lho. Maksudmu lho piye? Rantek-entek. Mergo seneng nabuhi kowe. Iya Mas, soalnya jenengan lek joget po enak ngono lho. Makane Pak Rektor langsung WA aku. Pesen kowe gak oleh mulih. Kenapa? Arep dituku. Gua apa? Nggo cethik geni. Receh opo piye? Saking senenge kok ngantek lho gemujeng lho Pak Cak Hasan. Arep mateni wong. Kok diaturi nembang kok Cak Hasan. Oke. Nggih. Panas Cak Yuda Parian, ayo. Parian nggih. Bab Dies Natalis Unesa. Dies Natalis Unesa. Nggih. Buah markisa manis rasanya. Unesa jaya selamanya. Gendut lintang, lagi kalah. Ayo. Nggih. Ini khusus buat Ibu Rektor dan Bapak Rektor, Pak. Boleh, ya. Tuku kompor. Asik. Ning Irian Jaya. Enggak. Bu Rektor dan Bapak Rektor, mugi semakin jaya. Amin. Ayo. Pak Bincing kula kuliah teng mriki pareng nggih, Pak? Boleh nggih, Bapak? Wah, dikasih beasiswa. Wah, luar biasa, Cak Yuda. Paling beasiswa. Beasiswa. Cak Mondol ya arep diparingi bea cukai deh. Kayak biota. Luar biasa. Juga. Terima kasih banyak Cak Hasan, Bapak Rektor dan Ibu. Nggih. Wah, nyuwun pangestunipun panjenengan mawon. Mugi-mugi kula saged kuliah dateng Unesa. Nah, parian wis. Seneng aku Mas. Sampean Hasan. parian ya wis. Iya. Kowe ndol. Oh iya, iki mau carry ya durung parian ya. ya. Iya. Nano neno. Iki lho kata-katane. Goblok ora umum. Awan-awan. Jonggusah pitik. Cak Hasan kula nyuwun duwe. Gila-gila lambene lho. Saru seniman. Saru. Kalau dirogohne kalau. Lah kalau ndang medun. Kae lho. Lah kae lho Mas. Diaweke lho Mas. Kene lho. Metu kene lho dalane. Gundul tengah. Aku pengen melu. Aja. Ben kaya ae lho. Ben gundule ben golek dhuwit. Awan-awan Tuyul malah ental-entul ning sah pitik. Terus
Cak Hasan kula nyuwun duwe. Makasih. Makasih. Bu Rektor. Merembet nang ndi? Kuwi ae wis. Wis ndang rene. Bapak maring mosok Ibu gak? Tapi ndang cepet rene. Mengke mawon nggih Bu nggih. Lah kala. Ah, ya to. Woi. Suwun Bu. Sampeyan dereng. Wes Mas. Wis ndang rene. Kowe nang kono apa nang kene? Aku nang kene ae ketok akeh kene kok. Ora lho rene ae lho, aja nang kono. Akeh kene. Oleh pira? 4 yuta. Kono piro jeremu 750 tok. Lah milih kono. Lah kene 4 yuta kono 750 tok. Kene lho, nang kene. Kene lho yup. Rene sik, tak mundur rene sik. Ndang, tuyule wis bar golek dhuwit lho, ndang. Ngen kuwi enek sak yuda. Napa nggih? Pelawakne njaluki dhuwit ning ngene pejabat-pejabat. Ya sukses sewengine Sukses. setruk akhire. Sesuk setruk nggih. Pundi niku? Loh. Ngen Pundi kula niku? Solo mriko. Solo. Solo. Wis niku Solo wong kula Ngawi kok nggih mboten. Tapi Solo cedake Ngawi lho, Pak De. Biasane tuyul ne bar anu njiko dhuwit to. Terus njuk mie. Njuk mie, Bu. Ora oleh. Tuyul edan. Tuyul edan. Ya lho. Ayo Ki, entek. Sembah nuwun Pak Rektor, Bu Rektor. Mbah nuwun, Pak Nggih, Rektor, Pak matur Rektor, sembah Bu nuwun Rektor. Bapak Ibu. Nggih. Pak dosen dereng. Sik kok. Panas hutan panas saling aling jepi Nadian wadon sareta Suara suling kumandang sakane ngetan kali ulem